Kula critani malih nggih. Almarhumlah Gus Abdurrahman Wahid. Dadi presiden niku 2 minggu sekali teng ngen kula. Gus Abdurrahman Wahid. Beto setan ireng. Tibake kok ngeten oleh dawuh. Gus Husain. Ana apa Gus? Adohe Jakarta teko kene. Kula niki gak lapo-lapo kepingin ndongengi sampeyan. Didongeng nang niki. Wah, aja getun nek tak dongeng. Gus Dur niki kok ndongeng ngeten. Wong iku wong lanang nek bojone telu utawa papat angel kecemplung neraka. Ibu niki atine mangkel. Taek-taek. Wong kula nyeritakno dongengane Gus Dur ngono. Malah ngeten Gus Dur niku oleh cerita. Sampeyan tak kandhani. Biyen iku ana critane wong lanang, bojone telu. Wonge cilik. Rasane ati kula ngelokno akeh. Astagfirullahaladzim. Bareng wek nggok nggone yaumul fasli, hari keputusan. Wong sing bojone telu iki wadulane mbok tuwek. Kula mboten trima malaikat. Kula niki sak lawase urip ati kula dilarakno kalih bojo kula niku. Lho malah Gus Dur cerita, iya nek panase sengenge. Iso nggawa ngakeh lah nek panase ati. Malaikat adil. Ya. Terus karepmu ya apa? Sampai cemplungaken neraka, cek ngrasakno panase ati. Dicekel karo malaikat. Bareng ngono dadak kepapakan mbok nomor 2 mbek mbok nomor 3. Sak malaikat dilokno. Sampai niki sinten? Aku malaikat. Lah niki jenenge dipetoten pundi? Nang neraka. Napa sebabe nglarakno atine bojone? Anjane malaikat gak tau rabi. Malaikat gak iso ngomong. Lho ini dongengane Gus Dur lho. Nglarakno atine bojone. Ngeten malaikat nggih. Kula niki bojone Mas niki, adik niki bojone Mas niki. Masih gak dinggekno omah, masih gak dibelanjani, masih gak disandangi. Dadi bojone tok mawon kula pun matur nuwun. Wong wedok kaya kula ngeten iki lho ahli neraka napa ahli swarga? Malaikat jawab kok ngadil. Jelas ahli swarga. Lah nek kula niki ahli swarga, ya napa bojo kula njak ten swarga. Wis sakarepmu.